Janji pisan maneh ora pak ngerokok salawase tapi ki pisan bae wis so. Asem pengen ngerokok rokok enak ya tapi kok aku wis niat ora rokok mana kemesem ya rokok ora rokok ora rokok ora rokok ora rokok ora jelas dinale hitungane ora rokok ora rokok ora rokok ora rokok ora rokok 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 ibe sah san mana aku janji bisa niki bae salah salah pang rokok mana Halo lur, ngalamun bae kowe. John, kapan balik kowe? Balik wingi lur aku lur. Halong kok John? Iya, halong lur, nyampe duit iki yo. Kena nggo ngilangke wong lur. Ngilangke? Nyulap wong mah iso ilang kok John. Iya lur, duitku tak utangke kanca-kanca. Terus engko wayahe tak do nyaur. Iso do ngilang wonge lur. Sulapan kan lur. Ah, raimu John. Aku pak utang deh di rasido. Rokok lur. Ora John. Wes rokok bae. Ora John. Sekir rokok. Ora John. Sekir rokok. Ora ora. Hah? Ora ora. Pak sing iki. Ora ora. Rokok. Ayo tuh tambah-tambah. Rokok bae rokok.
Wis lur, tak tinggal sik. Iya ya. Kowe iki. Oh, dirokok oh. Iya. Senamnya wes rampung kok mah, kali ini kok awan temen. Nah, lo wong instruktur senamnya tangine kawanan kok. No. Tapi ya instruktur senam kok kawanan. Ya Allah pah, janjine wes ora pak ngerokok. Iki. Dipikir sih pah, sedino kue ngerokok ping piro. Mah iki. Wes ngei duit belanjone kurang-kurang. Ora tau nukok kayak wedak aku. Kedelok, aku liftikan yang anggone spidol. Jejel ditung wae sih, Pah. Sampean ngerokok sedina ping piro? Swear, aku wis ora ngerokok, Mas. Iki rokok regane 20.000. Rokok gratis, Mas. Gratis opo nih? Kuwi wis ana tulisane 20.000. Jejel ditung bae sih. 20.000 ping sewulan piro? Ah. 20.000 ping 30. Wes 600.000. 600.000 peng setahun. Wes 7.200.000 pah. Kuwi wes bisa nggo ngramik omah plus pasang galvalum pah. Jejel 7.200.000 peng 5 tahun. Kuwi wes 36.000.000 pah. Wes bisa nggo umroh sampean pah. Ih, gemes aku. Wah, cerewet. Kira rokok gratis mah. Ah, gemes aku, rokok isan. Kok jeje. Rokok pisan maneh. Salawase. Rapang rokok maneh. Goodbye my friend. Goodbye my honey. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Panjenengan kok ora kok banter temen ya? Lah kon apa maneh tuku-tuku main game online ora bisa. Cuma iki sormetku. Lah panjenengan umure pinten, Mbah? 79 taun tu. Lah jenengan ngerokok pon pirang taun ya? Wah, yo di aku cilik nemen le. Wis ngerokok. Wah, jempon kloyotan Mbah nggih. Napa mboten pengin mandek ngerokok, Mbah? Men mboten watok-watok atus niku, Mbah. Ngopo lho? Rokok mati orang rokok ya mati. Bojone Mbak Bunga orang rokok mati. Aji Mas Said orang rokok mati.
Nonton video ini. Matur nuwun.